tegese kaya ngono kuwi Cubriya yen Prabu Ndrawati. Perkara Cubriya menika hak kula, wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Kaya ngono kok yo ora entuk. Dume sampeyan ratu kok kula kawula ora entuk Cubriya karo ratu entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Mikir wae. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten sowanipun Panakawan Petruk ing abiyantara ngersa paduka kula ugi kaget Yayi dene Petruk sowan mongko tanpa tinimbalan Petruk menika Panakawan Ngamarta mila awon selpat leres tumrap katimbalana menapa wigatosipun sowanipun Petruk wonten Praja Ngamarta. Kula nedhi dangu dhateng sowanipun Panakawan Petruk. Petruk kanthong bolong padha raja sapraptanira Panakawan Petruk kanthong bolong. Menawi wonten lepatipun ingkang abdipun Petruk diagung pangaksami jar kula menika namung Panakawan. Mila menawi wonten lepat anggen kula sowan kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh nyuwun pangapunten kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu ning Sun Tampanana kula pun dinggo jimat paribeh dayana ning kasantosan amawakono kabagyaning gesang kula Panakawan Bagong padha raja sapraptamu Panakawan berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma nering sambikala sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong ora dadi ngopo ndak tampa sira ngaturake sembah pangestuku Tampanana kula pun dinggo jimat paribeh Panakawan Bagong padha raja sapraptamu sinuwun Ndarawati menika. Iya Bagong. Wah nggih wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya Bagong nak tampa pangestuku Tampanana ya Panakawan kula pun dinggo jimat paribeh ndayaning kasantosan Petruk kanthong bolong padha raja sapraptamu pangestunipun sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana ya Petruk. Nggih, kula pun dinggo jimat paribeh. Petruk kanthong bolong padha raja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa. Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa. Iki wong tuwa apa bocah? Nun nggih tiyang sepuh. Nek wong tuwa lek mung ngabdine negara Ngamarta ki wis suwe apa durung? Lek kula ngabdi niku wiwit Ndara Pandhawa isih cilik ngantos Ndara Pandhawa saiki pun dewasa kula ngabdi Ndara Pandhawa. Kena ngapa kowe sowan ratu ora laku dodok? Malah Yai Prabu Darma Kusuma mbok jak salaman ki ambek ratu iki kancamu apa piye? Kudune kowe ngerti tata krama. Dinggo patuladan para kawula liyane mbok menawa sowan marang Nalindra. Sowan Nalindra ki eneng tata kramane, eneng unggah-ungguhe, laku dodok nyembah. Arep dikaya ngapa? Kuwi Nalindra ingkang mangreh para kawula sanegara Ngamarta. Kuwi sesembahmu, kuwi junjunganmu. Oh nggih nyuwun ngapunten nek wonten lepate. Sesune ora dibaleni. Mboten. Kapok kowe. Mau rasah meluwe malah aman. Aja ngono. Sinuwun Mandura ki duka terus aku muni nyuwun pangapunten ki maksudku wis ben gek lerem. Ning nek aku kon mangsuli dadi geger iki engko. Sinuwun Darma Kusuma tak jak salaman ki ora gerah penggalihe, ora lara atine. Kok iso? Nuwun sewu sinuwun. Apa Bagong? Kula nyuwun ngapunten wau kula ming salaman. Ora dadi ngopo? Do krungu ora we? Wong sing tak jak salaman kowe meneng wae, ora nesu kok. Wong kono-kono geger iki jane nuwun sewu, dheweke iki statuse apa ning Ngamarta? Dhek iki ya Jaya, aku ya Jaya. Padha-padha entuk wedang segelas. Padha-padha entuk wedang segelas. Iki bosku, iki juraganku, saben dina tak mong, saben dina tak tutke. Wong dhek tak jak salamane ora masalah kok wong kono-kono geger. Kuwi lho sing tak ora tepati tak senengi. Nggih Den nggih. Iya Bagong. Sapa sing meteki sukune nek kesel? Oh, asu. Asu aku. Sang Prabu Darma Kusuma. Sang Prabu kuwi artinya pelayan. Dadi dhek sadar dadi ratu ki ora dadi sesembahan ning nglayani karo masyarakat. Ngono kuwi sing apik. Lho, sirku ki ming jejege marang peraturan hukum negara Ngamarta aja nganti kawula liyane padha melu-melu. Nek kawula liyane do nyembah mboten napa-napa. Kula niku mergo saking cedhake kok. Ah perkara ya wis aku ming takon kok. Wong Ansra iki marahi tensine munggah.
Kuwi sing marahi do ora rukun ki omongane do seru-seru ngono kuwi. Lembah Mana andhap asor kuwi sandangane wong Jawa. Nadyan namung seklimah nanging lebet lho aturipun Bagong menika. Jero ya. Bagong, Nun, selamat kamu. Panjenengan Ndarawarku Dara Wilujeng. Yo, penakno. Sampun mboten kirang kepenak. Lho, kata-katane ra ketok nek cedhak ta, Tru. Selamat lho, selamat. Kono pangkate dhuwur lho. Senopati lho. Senopati Ngamarta iso Ndarawarku Dara. Tru, dalem. Selamat. Wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong selamat. Wilujeng, Den, bekti kula kunjuk. Iya tak tampa prayogakno. Nuni nggih. Ana kawan Petruk Raharja, pangajenipun Ndara Janaka Wilujeng. Dalem sinuwun. Eneng apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan. Kemarang munjatur sampun Sinuhun Prabu Darma Kusuma lepat diagung pangaksami. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Bapak menika nuwun sewu. Kula tak nirokke suarane Bapak ampun nganti wonten tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Mula napa sing dikendikake Bapak ajeng kula aturke kanthi waloka terwaca mboten ajeng kula tambahi, mboten ajeng kula suda. Wong telu sarujuk sowan ngersanipun Bapak terus nyuwun prisa kalian Bapak, Pak, eneng apa? Bapak kok sedih iki jane mikir apa, menggalih apa? Nek Bapak kuwi duwe pepinginan ngendika karo anak-anak. Mergo wong urip iki cakra manggilingan, Pak. Nek bocah-bocah biyen isih cilik tok dulang, tok bola mentah, tok ajari omong, tok tetas kaya iso mlaku lan mlayu. Lah saiki bapak ki wis sepuh dadi tanggungane anak. Nek anak wis do mentas kabeh. Mengko anak-anak sing budidaya nyukupi apa sing dikeparengake dening bapak. Niku paring pangandikan kalih Petruk. Ngene ya, Le. Jane aku meneng wae iki aku ora mikir kowe, jane aku meneng wae iki aku ora mikir kulawarga. Aku ora meneng wae iki aku ora mikir apa-apa. Ning aku mikir marang kahananku. Kula nuwun sewu. Pandhawa ki satra ing ateken ati suci pepayung budi rahayu. Nganti Pandhawa entuk negara Ngamarta, aku melu mukti ngawibawa melu dandan negara Ngamarta. Ngamarta ki mbiyen negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, manunggal tetunggalan. Kerukunane kebak ning negara Ngamarta wekasan disebut negara ingkang gemah ripah loh jinawi, karta, tata, tur raharja. Semar niku susah, aku susah, Tru. Nek ndi wis ora ana kerukunan, nek ndi wis ora ana katentreman, nek ndi wis ora ana kamanunggalan, kabeh mung bujung marang karep pribadine. Mongko mentala ngidak-idak sanak sedulur, ngidak-idak tangga teparuh, ngidak-idak kanca rowange perkara bab ingkang sepele. Malah kepara akeh-akeh mung perkara dhuwit ewon wae nganti mentala ngilangke nyawane sanak kadang sedulur. Lah kaya ngono kuwi ndadekake prihatin atiku. Kahanan Ngamarta ning kaya ngene iki nek tak nengke wae ora nganti sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, Ngamarta iki bakal rubuh, remuk bubuk dadi rempon. Rumputke sapa? Semar. Mula iki dadi tanggung jawabku. Ngamarta pengen tak pulihke meneh di negara ingkang kebak karukunan, kebak katentreman. Ning kabeh tetep manunggal, tetunggalan, sayuk rukun ngangkat negara Ngamarta. Aku pengen bangun kayangan. Ning sadurunge kula matur bapak wis ngendika, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iki ora kok papan sing magrong-magrong. Dumadi saka jamrut hergeni mutiara mas kencana ora. Ning aku bangun kayangan iki pengen bangun papan sing uripe para menung titah mau embane kaya eneng kayangan. Kayangan ki ora ana rasa diya dineya, ora ana rasa memungsuhan, anane mung tetunggalan nyawiji. Tunggal tekad, tunggal sedya lan tunggal karsa. Menika gesang wonten ing kayangan. Lah aku pengen mujudake negara Ngamarta ki kawulane uripe kaya ngono kuwi. Lah terus pripun, Pak? Tak kongkon. Aturana Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada. Kok Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel wigatose napa, Pak? Mula iki butuh dicaketi rasane, butuh dikarohke atine karo para pengarepe. Nek Pandhawa ki tansah cedhak karo para kawulane, kanting atine, karepmu piye, sirmu ngopo, ayo to, tak tampa apa kampang gresahmu para kawula, niku kawula bakal percaya karo pengarepe. Mila sowan kula Sinuhun Prabu Darma Kusuma menika ujuping manah kula namung ngestu padha dawuhing Bapak Semar
kepareng sinuwun Prabu sak kadang kadeyan kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mudi pustaka Jamus Limasada ngrancakaken wewangunanipun Kyai Semar Badranaya anggenipun kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta mriku supados mujudaken kawula ingkang adil makmur warata tas bagya mulya ayom tentrem mboten wonten menapa-menapa apa ingkang dadi panane bapakmu kuwi luhur. Nggih, kula dhewe ya kula niku purun diutus teng Ngamarta mergo kula pikir gayane bapak niku apik kok. Iya pancen bener Panakawan. Nggih. Werkudara. Nggih. Piye Dimas sira wis midhanget ature Petruk? Miturut Dimas Werkudara piye? Wah. Mula kandha karo bapakmu. Yen pancen butuhake pabiya, aja saka bapakmu. Ning bapakmu ndak aturi supaya nawu bondo Jodipati ora bakal wegah. Apa yang dikarepake bapakmu matur marang Janaka mesti tak wujudi Petruk. Watun kasembatan gegayuhane bapakmu matur sembah nuwun. Berarti sinuwun Ndara Pandhawa ki ora lali karo labuhane bapak ya, Tru? Ora. Nyatane apa sing dikersake bapak Ndara Pandhawa langsung nyaguhi kaya ngene ra. Tentrem to. Nanging ewuh kaya pangrasaku. Sira ngerti dhewe Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Iki uga bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus Limasada. Sira Ndarawati rawuh niku ajeng nyuwun ngambil pustaka Jamus Limasada. Kagem napa? Ndarawati ke Taman Pegebluk. Bisane waluya nirmala jati temah mulya yen to tinumbalan pustaka Jamus miyang jimat Limasada. Narya tumbal wadaling negara Petruk. Pustaka Jamus Limasada menika panggesanipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi panjenengan Sinuwun Prabu Darmakusuma menika koncatan pustaka Jamus Limasada menika badhe apes kegiatanipun wong sing ora seneng karo Sinuwun Prabu Darmakusuma, wong sing ora seneng karo para Pandhawa menika damel cintrakanipun Pandhawa, damel pejahing para Pandhawa. Niki pustaka Jamus Limasada menika namung kinarya tumbal. Sing jeneng dienggo tumbal menika nuwun sewu apik-apike ming dipendhem niku ateges pusaka ora bali meneh marang Praja Ngamarta. Ning nek panjenengan maringaken dhateng Petruk, kula wis matur. Pustaka Jamus Limasada mboten pisah kaliyan para Pandhawa amargi ndara-ndara kula Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel tegese pusaka aman. Nuwun sewu. Kok kula kaya ora percaya ya nek Ndarawati ke Taman Pegebluk. Petruk nyatane mengkono. Mangke riyen. Merga saking perkara niku kudu dionceki, digelar lan digulung, diteliti aja nganti buntung tembe mburine. Ngendikaning para pinter, ngendikaning para sepuh, ngendikaning para ulah agama sing jeneng Pegebluk tumama wonten sadengah papan menika ateges menika Gusti ingkang peparing. Mergi papan menika sampun boten saged dipun dandosi ya papane ya menungsane merga menika mujudaken hukumane sing gawe urip tumrap papan menika. Sing marahi kula tida-tida negara liyane ora ke Taman Pegebluk kok negara Ndarawati ke Taman Pegebluk. Nuwun sewu sing dadi ratu menika Nalendra sing ketitisan dewa. Mongko dirising Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Wisnu niku anake Bathara Guru. Aneh. Merga upama ke Taman Pegebluk niku ya saora-orane negara Ngastina. Ngastina niku ratune jahat, nayakane jahat, punggawane padha elek. Kawulane ya pakartine sak isoring dramaan. Niku nek ke Taman Pegebluk niki wong sing krungu memper. Sakmenika kedung jero iso dijajaki. Ning atine menungsa sapa sing ngerti? Ketoke gulang-gulung saben dina ning mentala nyuduk saka mburi. Mula kudu prayitna sing ati-ati. Nyuwun pangapunten, sing jeneng menungsa menika kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike menungsa ana eleke, saelek-eleke menungsa eneng apike. Mula nek jroning sampeyan diapiki, prayitna bab eleke sinuwun. Petruk. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Ing atase kowe menungsa, ing atase kowe iki kawula, ing atase kowe iki batur. Lah kok drangap-drangap pun sampun kersane Kyai Prabu Darmakusuma. Malah aku ngerti. Cetha nggonmu matur marang Sang Kyai Prabu Darmakusuma kowe ngias karo Ratu Ndarawati. Kowe ngias karo Kyai Prabu Ndarawati. Ana sing nesu e. Ha piye wani ra kowe? Iki ratu aku ming kawula. Ora masalah derajat lo pangkat, Tru. Ming gumantung wani apa ora nek cara aku ngono. Kowe kok mikir masalah derajat pangkat to? Derajat pangkat ki aming sandangan to. Kowe karo Sinuwun Baladewa ki di mata Tuhan itu sama. Nek kowe wani, dasarmu bener. Wani apa kowe? Mbok menapa? Jenengan kok duka-duka kali kula. Mesine aku nesu karo kowe. Kowe ora ngerti tata krama, kowe ora ngerti unggah-ungguh, kowe ora ngilo karo derajatmu. Kowe butuh pustaka Jamus jimat Limasada ora sang elek-elek karo Kyai Prabu Ndarawati. Padha-padha butuhke sing diwenang Kyai Prabu Darmakusuma.
arep dipanengke Sinun Prabu Ndorowati yo apik, dipanengke kowe yo apik. Mureng-mureng perkara apa, Bol? Mureng-mureng perkara apa, Bol? Wong mureng-mureng iki kena nesu ora masalah, ning ana masalahe. Akene iku nang getaki wong emang digetaki ya, Tru. Ora wedi. Lah kok wani ngomongane ya Prabu Ndorowati? Lek kula ngomong teng pundi? Kowe ngunake Prabu Ndorowati ki panjamane mungsuh. Omongan kaya ngeten iku ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sinun Prabu Ndorowati menika panjalmaning mungsuh. Lah tegese kaya ngono kuwi cubriya ya Prabu Ndorowati. Perkara cubriya menika hak kula. Wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Kaya ngono kok yo ora entuk. Dume sampeyan ratu kok kula kawula ora entuk cubriya karo ratu. Entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Mikir wae. Mikir wae. Wis saiki tak jaluk bali. Lho, nuwun sewu, kula sowan menika mboten Sinun Prabu Baladewa sing kula sowani. Ning kula sowan Sinun Prabu Darmakusuma. Mila kula dawuh perintah Sinun Prabu Darmakusuma kula badhe ngestokaken dawuh ning nuwun sewu bebasanipun sak keranjang koprak pangandika sampeyan mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nuwun sewu. Wah, dalah. Malah wani karo nata mantu Prabu Baladewa. Nuwun sewu kula mboten wani. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu wong melarat kon ngilo karo cengele. Arep bangun kayangan ki sing goragat cengele bapakmu ki apa piye? Mikir. Sampeyan ngendika napa? Mang baleni. Lho, kowe malang krek ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngormati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa marang? Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapurme kok tak ajeni. Bapak, tak takon karo kowe. Lho, ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Nek tak basani apa? Derajatmu kuwi percuma nek kowe ora ngajeni karo kawula kaya ngene iki. Walah, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekutha, kowe nganggo bintang nang pundak, kowe nganggo derajat pangkat blas. Kowe ora ngajeni wong-wong sing kaya aku ngene. Kowe ora kelingan. Kowe dititipke karo Demang Sagopa karo bapakmu Prabu Basudewa. Mergo jaman semana wae dipateni karo Kangsa. Ngerti kaya ngono, biyen tak keke Kangsa men modar, mbok sadar. Sadar ora kowe jaman semono ki ora nggon aku gong aku goleke wong 40 kon nyoblos aku kabeh pokoke. Kowe omong sok kene iki dideki toilet. Areng kowe dadi sprene aku isih melangkring nang watu sprene. Mula sampeyan iku kudune sadar ora sampeyan ae dhewe. Sampeyan ngunek-unekke kula kewirangan. Taunana Windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Taunana Windanana ya nadan dewa mudhun ning jagat dadi palange Bagong rawe-rawe katat truk rawe tak tarantas malang-malang tak putong tetep bakal lakoni. Lho kowe nantang karo Baladewa apa kira-kira wani karo Baladewa? Wani karo ora ki kowe. Nuwun sewu kula sing dadi wakile ngene pripun? Tak gawe sayembara. Sapa sing cilik gedhe ning sangkul kanthi daning Baladewa is menang boyong pustaka Jawa Sriwasata. Tandhingi, Tru. Semangkean. Songlake aku boyong pustaka Jawa Sriwasata. Saniki, iya, metu njaba, Mas. Sampeyan aja gleleng, kula arep pemimpana kawan metu njaba. Mang pikir, mang penggalih lelabuhane bapak, mang penggalih napa sing mbok ditindakake bapak. Kali mang penggalih lelabuhane Sinun Ndorowati. Suwe sapa? Lho, nggih? Iya, Bagong, matur sembah nuwun. Parang, iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Menawi ya sinuwun kula nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ketoke kaya mengejak Gojek. Ning kok Sinuwun Mandura kok kaya tenanan karo awake dhewe. Kowe aja nganggep nek Sinuwun Mandura ki Gojek. Arep kae pepunden, arep kae iki bendara, ning arang-arang ketemu karo awake dhewe. Tur kae mbelani Sinuwun Ndorowati ya tenanan. Nek perkara lekku gelut karo Sinuwun Prabu Mandura aku ora masalah. Terus ning ana sing aku sajae kaya nglakoni iki, Gong. Sinuwun Mandura nglumpukke anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Tegese lelakon kasunyatan dikandhake ora nyata. Wekasan sing dadi punjering keluputan awake dhewe. Terus anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe merga wis padha diseni swara karo Sinuwun Mandura. Piye? Wong awake dhewe ora Sinuwun Mandura ning Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Nek miturut aku lho, ya. Nek miturut aku saiki ngene wae. Terus piye karepmu? Bangane awake dhewe kalah diajar karo anak-anak Pandhawa sing jeneng cacing kepidak menungsa ngolek kuwi ora ngrasake lara ning butuh males. Nek kowe arep dikapak-kapake aja gelem mergo awake dhewe madeg ana ing bebener. Awake dhewe kudu wani.
Sing maju anak-anak Pandhawa iki justru kuwi. Arwane ra awake dhewe iki dhek ora iso mikir wae piye. Nek kira-kira nyekel karo awake dhewe, wani rasa semelang. Oh iya. Apa jan? Nek nganti awake dhewe mati, wong urip sing dinteni apa aku tak takon. Hah? Wong urip semene akeh iki mung do antri modal. Mati urip gumantung karo sing gawe urip. Ha, kowe perang karo nom-noman Ngamarta menang lho ora gleleng. Wong ki anggere wani budidaya apapun itu iso terjadi. Nek do tekan kene kira-kira arep ngajar karo awake dhewe, krubut loro. Oke, siap. Wis pokoke kowe rasa semelang. Aku wis ganti kathok abang ngene iki. Asli aku mengci ngarep nguyuh. Lho. Dadepi tra aja semelang. Yo, Mas. Lho Antasena. Yo, Gong. Bekti kula katur nggih, Den. Yo tak tampa. Bekti kula katur nggih, Den. Yo tak tampa. Pangestu tampan ngono ya Petruk. Nuwun nggih sangat anggen kawula mundi. Kok pasuryane ora kaya adate? Sampeyan niku nek teko mesti ngedum rokok lho. Perkara aku ngedum rokok ki rak lega atiku. Ning kok saniki kaya mboten lega, jujur wae aku ora lega rasaku, Tru. Mergane aku nampa wong dikaning Prabu Mandura. Yen to kuwi wani karo Prabu Mandura, iya. Oh nggih, sampeyan rawuh mriki jalarane napa? Aku diutus karo Mandura nyekel kowe. Tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak lebokke pakunjaran. Kok iso? Kok ora aja dilebokke pakunjaran niku lak salah kula napa? Ah, kula niku ora nglakoni napa-napa arep dirangket. Kowe wani karo pepunden padha karo kowe nampa keluputan. Kowe gawe isin pepunden Pandhawa. Kene ulungna tanganmu tak bondo. Bagong san tak bondo lebokke pakunjaran, ora tak pakani mati ning pakunjaran kowe. Sik, Mas. Masalah kowe arep nyekel aku monggo, terserah, ora masalah. Kula ora bakal silak. Kula ora bakal endo nek pancen Bagong salah, nek pancen Petruk luput, ora masalah. Nek mengke riyen menyingiliki kidik, Nyiliki kidik. nyalidiki. Wong niku nek ajeng menyelidiki niku kudu nampa pelapurane kedua belah pihak. Ora kok nampa pelapurane kono terus kono dicekel, kene dibingkem ra entuk omong. Adil macam apa itu? Sebab apa kok wani karo Sing Mandura? Nah, ngono iki lagi adil. Aku dikon Bapak. Yo. Kon sowan ning negara Ngamarta. Apa? Apa to? Ya kuwi mung dikongkon supaya mboyong para Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Sebabe Bapak arep bangun kayangan, bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe ana ing kayangan, kebak karukunan lan katentreman. Syaratnya siji, aku kudu mboyong para Pandhawa. Mboyong para Pandhawa. Sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Rawuh Prabu Kresna ya ngendikake nek arep mboyong pustaka Jamus kelima sada dienggo tumbal wadaling negara Ndarawati merga Ndarawati ketaman pegeblok. Aku Subriya. Sinuwun Ndarawati iki Narendra Titis Wisnu kok negarane ketaman pegeblok. Itu hal yang mustahil. Pegeblok iku tiba ning donya dienggo papan sing elek. Mula kula curiga. Ya nek Sinuwun Ndarawati niku tenan, nek palsu, nek mung arep gawe boyong pustaka Jamus lima sada, napa mboten kapitunan? Wah, kula matur ngoten niku bareng tekan ngendone Sinuwun Prabu Baladewa paring pangandikan. Kowe bali ya, Gong. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat. Semar ki wong ora duwe bangun kayangan. Sing nggo bayar cengele bapakmu kuwi. Oh, wis nglanggar tata krama nganggar unggah-ungguh. Sani ngene, Mas. Perasaanmu sebagai anak. Yo. Nek bapakmu DC piye? Aku nesu. Wong mau tak ajar mergo ngino karo bapakku. Padha aku. Aku ngene iki mbelani bapakku to. Bener sapa saiki petungan? Ujebul lelakone ngono kuwi to. Heeh. Oh Prabu Baladewa terus sapa sing cilik gedene iso nguli ate duwe lho. Menang boyong pustaka Jamus lima sada. Kula tataki tandane Prabu Baladewa. Ngoten. Mula niku sampeyan iso metung, sampeyan iso mikir. Ngoten. Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep mbelani sapa? Sampeyan arep mbelani Prabu Baladewa? Ora masalah. Antasena karo Bagong menang sapa? Nek menang sampeyan, Piyai Swinakae wis nglumrahke. Lumrah Antasena Satriya. Nek menang kula, sampeyan isin selawase. Dadi critane ngono to. Heeh, aku wis omong. Kuwi ladalah, ora ladalah iki serius. Piye terus piye? Wah, nek ngono nek aku ngewangi Siwa Mandura, salah aku, Gong.
Aku iki tergantung pikiranmu. Salah karo ora iki gantung sampeyan li menggalih. Monggo, Haniwangi Baladewa. Oke, ra masalah. Sampeyan bantu kali kula. Matur nuwun. Tegese sampeyan nom-noman sing sadar lho. Ngati-ati lho, terus aku dibanting tiraka lho. Ora Ndara Antasena wis eling kok, Gong. Eling piye maksude? Eling ngrangkul kuwi nek dhek salah. Kok gak dengkul nggon aku. Ngapura ya, Gong. Mboten napa-napa. Aku salah. Mpun nggih mpun. Lah sampeyan niku cah nom kadang kala nek entuk pelapuran terus emosi yang dipakai tapi hati enggak terpakai. Ngubyung ngalor kidul. Yo barang digenake aduh getun aku getun tiba mburi. Yo. Ya wis nek ngono aku salah. Terus pripun iki? Kowe tak ewangi aja kuwatir. Lah ewangi pripun? Aku tak ngewangi karo kowe entuk ya, Gong. Entuk. Wah, jan bulan-bulan. Iki sing tekan kene ya kuwi Kakang Harwoto Kakang Antarja. Heeh, terus nek ketemu karo kowe nek kowe muni-muni kaya unek-unek aku iki mau mesti kowe diajar malah. Mergo kae watake beda karo aku. Ning aja kuwatir. Aku tak mancing ning awakmu. Manjing iki? Ya. Nane, tenan. Serius. Wis go. Nek kowe tak njingi, kowe diantem ora ngrasaki lara, dipateni ra iso mati. Wah, greleng iki terus. Wis rasa sedia power bank iki. Ayo. Amedan pundi? Kowe ngampet ambegan. Aku metu sarana sukma, mlebu sarana sukma. Nek kowe tak njingi, kowe iso ambles bumi, kowe iso dikapak-kapake ora apa-apa, kowe iso mabur yen perlu. Aku tak mancing ning awakmu. Wis petukno Kakang Garwaca, ning nek kowe ora dipiloro, aja miloro. Slamodar. Slamodar. Yo. Ngampet kan mau ora dilebok-lebokke. Marai mangkel ora. Kene iki tata-tata e. Ya tak mlebu. Wis. Lho kok ora to? Wis mlebu kok. Aku ya gumun kok Ndara Antasena kok ilang lap. Terus ming ana bayangan mlebu ning awakmu slop ngono. Sampeyan teng pundi, Den? Ning awakmu. Tenane? Iya. Lho kok sedeng ya? Sedeng wae. Lentur kok ya, Tru? Ah iya. Wis aku wis ning kene. Heeh, matur nuwun nggih. Ya. Terus niki kekuatane kowe arep ambles bumi, ambles bumi. Carane ngawet ambegan. Bumi pandengen terus engko sirahmu tak jebleske bumi engko rak bablas. Nek bumi tak pandeng, sirahmu tak jebleske menyonyo sampean tak ajar lho. Ora, tenan. Wis. Pandeng tenan karo batin. Niat ingsun ambles bumi. Niat ingsun ambles bumi. Wis tibakno. Wah, cigur iki. Ngene-ngene tak nahi jopone. Samane pripun? Dirana. Kula kelas kali, kula kolang-kaling. Sing urut, nek ora urut ora iso lho. Nggih. Kula kintir kali, kula saya. Kelas kali sik. Kula kelas kali, kula kolang-kaling, kilen kintir kali, kula kilen-kilen. Coba. Haji. Gus, apa? Nek Petruk ya saged. Waton Petruk apal mantrami ya iso. Kula kelas kali, kula kali kilen pasang kinten kali kula kilen-kilen. Waduh. Mantra Gong. Kula kaca. Wah. Kula kaca. Arep kulake pira? Prek. Yo ayo, pokoke iki greneng iki. Heeh. Ndara kaca arep tak wedeni awar ambles bumi. Ya. Aku ya arep ambles bumi untuk mantram saka Ndara Antasena. Heeh. Wah, tekane takoni wae, Tru. Ya. Ndara Gatotkaca. Ya, Bagong. Kok mandhap saking Dirgantara mboten menehi sasmita. Mak jeluk. Kaget aku. Petruk kon maju. Kok tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura. Nek pancen bener tegese kabeh sing digendikake Siwa Mandura mau kabeh nyata. Pancen nyata. Kula wantun Sin Prabu Mandura. Malah kula wantun mlebeti sayembaranipun Siwun Prabu Mandura. Tekan kene aku bakal mbuntut tanganmu ngrincung sikilmu. Mapano. Ora sudi aku duwe abdi kaya Petruk. Mirang-mirangke karo wong tuwa.
Mirang-mirang karo Bendoro, mirang-mirang karo Gatotkaca. Nek perkara kula lajeng mampejahi mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ning nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru. Nek kula mboten salah, kula mboten kleru arep dipateni niku terus Petruk niku menungso kok dipadake kewan. Nek Petruk niku menungso ya, Den. Sampeyan kudune iso menggalih. Apa to sebabe kok Petruk wani karo Sun Prabu Mandura? Petruk niku sajake dadi abdi ora tau wani karo sapa-sapa wae. Sing jeneng tembung kasar niku aja dianggap kasar, ning kadang kala niku katresnan. Petruk Gunto, ana iki Ndara Werkudara sing ngendika bapakmu niku ning ati penak, mergo niku tresna kalih kula. Ning tembung sampeyan iki wau mboten wonten tembung katresnan, niku tembunge wong sengit. Kok ngono ta kowe? Kok dadi sampeyan ora keli kajaman sampeyan niku lho omong. Sampeyan ora keli kajaman kula niku ngomong karo sampeyan. Ora ati kula. Nek sampeyan pun mentolo monggo, ora apa-apa. Ora apa-apa monggo. Mang Potol. Niki mboten drat-dratan lho, mbahmu niku Satnalendra Dukdeng Samaladeng. Ora ana wong sak jagat iki sing wani karo Prabu Pandhu mboten wonten. Mula Ngastina biyen tentrem. Mergo ora wani karo mbahmu. Nek nganti kula mati, sama kula munggah teng swarga ketemu Ndara Pandhu, Petruk. Kok wis mati? Kula yo matur nggih. Sing mateni sapa? Sing mateni putu sampeyan Ndara Gatotkaca. Gatotkaca ki anake Werkudara. Lho lah kok dadi mateni kowe? Nggih sinuwun, iblis lalat. Putu ora iso diwulang. Minggir aku tak medhon tak ketemu karo Gatotkaca. Ndara Pandhu niku ora tau nyeneni kalih kula, ora tau ndukani kalih kula. Aku putune karo mata ndas kula. Enggak. Nek nganti sampean ketemu karo mbah sampean kula ora tanggung. Nek nganti sampean dunek-uneke wong tuwa sampean Pandhawa kabeh, kula ora tanggung, Ndara. Endi ngonone kok mabur wedi. Kula kelas kali kula. Kula kelas kali kula. Diapur. Gong, kowe kene arep ambles bumi kari batin tok. Oh nggih. Terus kaca tak apake? Tak tangis. Kowe kok iso nangis? Monggo kowe ora tau nangis lho, Tru. Ndara Antarja diladeni. Oke, Gus. Apa? Niki makane sik maju Ndara Antarja gelut nggih. Yo. Kono iso nyembur. Sampeyan iso mboten? Iso. Kowe engko anggere arep nyembur, dhewe sik terus tok semburke. Kuwi sembure saka aku. Oh, siap. Arep nyekel Petruk tandinge iki. Anake Ndara Gatotkaca sing mangka papat. Iki onter-onter cilik. Onter cilik. Wiwit kapan kowe iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Edian. Lagi iki aku weruh Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa bae aku iso. Aku goleki Petruk. Petruk ora ana wis bali. Aja ngapusi. Ngapusi aja takon terus tok. Kendarak tak ajar dintangani Antarja. Aku aja tak anggap Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong Digdaya Dukdeng Samaladeng. Wateges tinatah mendat Jinara Ngentir. Tinatah mendat Jinara menter. Tinem Mbak Bengkong Sinuduk kecil-kecil. Sinuduk buta. Aku ora wedi. Aku ya ora wedi. Sirmu arep ngopo? Nyekel Petruk. Petruk kakangku. Kowe kudune iso mikir, Jo. Kowe iki nom-noman. Kowe iki pondasi bangsa negara Ngamarta. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petruk. Apa-apa waton nyendikani jawing wong tuwa. Wong tuwa iki selawase rong karuan bener, Jo. Ning kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa iki ora apik. Baladewa iki ya rong karuan bener. Nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono. Nek pancen aku dadi parang-parang apa? Ora minggat suara aku. Sembur meloso awakmu. Sik. Kok sing iso nyembur sak donya iki meng kowe. Kowe pamer kowe putu ula, ya mbahmu dewane ula. Ora masalah. Semar ki ya dewa. Kakane Bathara Guru, kaya aja kok nyembur. Nyemprot wae iso kae. Arep tak buktekne Bagong ki anak Semar. Sing pancen wis diparingi
Jaya kawijayan guna kasantik. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburen. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Nyoba ye. Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusaka ora gletak aja dundang Bagong. Waduh, mek syarate kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki boro. Sapa-sapa tak semburi kabeh. Kamu kapan kowe? Ayo, arep aku ngewangi kowe ning utangmu sahur ora? Oh. Aduh, Gong. Aduh, Guru. Main aku ora seneng carane kaya ngono, Gong. Aku wegah. Weh, lah ora sambat. Mlonyo awakmu. Aduh. Panas banget le. Oh, gleren aku. Heeh. Awan wis. Wedan. Aku mengisis saiki. Hah? Kok mengisis? Dan opo? Kok mengisis? Sajae racune wis entek. Kok kan ndakmu kaya? Ya sajae ngono. Wah, niki mboten. Oh, metu ra omong-omong. Gauna. Sunana metu ki omong. Omong meneng wae. Sunana metu ki kedhep ngapa? Kowe bangeten kowe. Iki Kakang Antarja ora eling tak tambanane. Nek nganti ana apa-apa ndak malah ora prayoga. Nggih. Mesti tok bantu Dimas. Heeh. Lha nganti kowe bantu karo Bagong karo Petruk. Mergo iki ora salah Kang. Aku nek karo wong ora salah ora bakal tumindak elek. Tur malah wonge tak bantu. Tur dasare Bagong ya ora kleru, Petruk ya ora kleru mergo mbelani bapakne. Ngene wae Kang, saiki Kakang ambles bumi. Rasangi tok nek dukane Siwa Mandura. Mulane tak kon ndelik. Lah Dimas arene ndi? Aku ya tak ambles bumi. Kowe aku lho wis urusan dhewe. Oh, pahit iki pisan. Urusana dhewe. Aku karo Kakang Antarja tak ndelik sik. Mongko nek wis rampung perkarane aku tak bantu karo kowe, Gong. Arep bantu engko. Heeh. Ora saiki, ora. Atus kula mungsuh Prabu Baladewa, pikiran dhewe, nggunakno akal pikirmu bisa menang karo Siwa Mandura. Golek ngalor ngidul ketemune nang kene. Coro-coro iki. Coro-coro iki. Aku ki Patih Mandura kok ming cekekon nyekel wong edian-edian. Bareng ketemu Petruk karo Bagong. Ora iso ngampet guyu aku. Ora. Hai! Patih ora nggih tata krama. Temu sapa-sapa. Antel sisan kowe. Muni ana. Wanggre sing guyok jejeri sandal cangkem. Wah. Aduh ora iso ngampet aku. Waduh Bagong getake matane kaya arep cepling-cepling kok. Ora wedi nek gogrok matane. Waduh. Wah. Aduh ora iso ngampet aku. Waduh Bagong getake matane kaya arep cepling-cepling kok. Ora wedi nek gogrok matane. Waduh. Setan. Patih dibandem botol sirahe. Weh ora sopan kowe. Oh. Muni yo. Bandem seker. Petruk nun. Hahaha. Mulih ora kowe. Mboten kaya. Ya ngono aku sing meksa karo kowe. Yudu bendara ya ming tepung ngono wae. Ha iya. Kira-kira arep nggoitak dhewe diajar wong loro terus. Ya. Wah, ora wedi aku, ora wedi. Jandak mati dening aku Sorry. Aku ana wong nyambut gawe ya sliwar-sliwer. Sing sliwar-sliwer iki sapa kene iki meneng wae kok padune niat kowe ora. Ya ora karena ya karena kleru saya abot ki sing tanggo nuthuk ki gobek. Mampir ndasmu. Panuswane jajaran Petruk kantong bolong. Bolongan Bagong, bolongan Petruk.
Bareng apa saiki lho, Sinumandra wis nesu tenan duka tenan. Petro kantong bola ora miyas paning Prabu itu gredhe nenggala jeblok wetengmu. Jeblok tenan iki kok. Nenggala ampuh tenan. Ini wae didumle. Oke. Sing maju kowe aku. Apike ki wangun-wangune sing maju kowe. Celek. Kowe ngerti ora sing disumbari Mas apa? Ndara Baladewa ngendika piye? Ayo krunguku. Anu wae Jenderal Petro Kantong Bolong. Sing jeneng Petro Kantong Bolong ki sapa? Ora ana jeneng kok Bagong Kantong Bolong ki ora ana. Wis kono dinikmati. Aku tak ndelik terus wedi aku. Aduh. Cilaka iki. Yo. Pak. Bapakku Semar. Aku ngerti, najan aku matur saka kene ning bapak mesti midanget. Mergo bapak ki wong digdaya. Nek pancen bapak duwe niat bangun kayangan Petruk mbok kongkon minangka duta pengawakaning Semar Badrana ning Karangkadempel, bapak mesti bantu karo Petruk Kantong Bolong. Ora tak pethukke kok sembrono, nek tak pethukke aku mesti tekaning pati. Nek ora tak pethukke bapak penjangkane ora bakal kelakon. Kowe iki ngopo ya kowe iki? Wes sing arep nenggala bapakku kowe ya. Wah, kepro watu. Sik, gong. Hei. Iki sapa iki mbok dimatke? Sik. Ora aku ki dadi apa kok kowe nang nyawang kok kaya. Kowe iki dadi Baladewa, Tru? Lho, tenane. Tenan yakin. Sik. Wah, Petro. Sarunge mambu bensin. Edan tenan, wong gleleng tenan. Ora nyewa sandangan nang ndi, Tru? Ora nyewa sandangan ki aku mung bengok ngucap dhewe Pak, nek pancen kowe prisa, kowe nyen bapak krungu, aku tulungono. Lah kaya diserot bumi kok metungul meneh dadi kaya ngene iki. Jagat diobatri jagat pangestunggal. Bagong. Pareman iki. Ngarep kongkan-kongkon iki. Iki sapa Polokan Bagong? Prabu Baladewa. Lungguh ngisor. Nggih. Bagong. Nun. Baladewa bakal maju nang pabaratan. Nggih. Golekno pusaka. Mangkat dina iki aja mlirik matamu. Nggih. Wah, jan kok ya wedi tenan to ya. Niki napa nggen kula wau? Moh ora sudi. Kegeden. Yo. Kula nek rasane iki ra tonjo e. Monggo sinuwun. Edan kowe. Kowe kurang ajar kowe. Wis tak weruh ana Baladewa pinggil, iya. Mbok menawa ajeng buka reparasi Reparasi ndonga keganti. Nggih. Wah, jan gleleng tenan. Niki nggih. Yo, saentuke. Baladewa tak pethuke. Nggih, pamujimu tak jaluk. Nggih, kula dongak-dongake pas parane jembara kubure. Yo, iki nane Mantura Prabu Baladewa. Ayo, iki kok ngedhep kaca gedhe ki apa iki? Lha iki kok ngedhep Baladewa apa iki? Nata Mantura Prabu Baladewa. Wah, setan. Suarane genah Petro iki. Suarane genah Petro iki. Ya, iki Baladewa Petro. Wah, nggo karepe dhewe. Iki Kiai Nenggala, tamake Gunung Jugruk Segorasat. Ya, iki Kiai Bendho tau nggo nyolong degan ping 3 ra konangan. Wah, mati treng aku, mati treng. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang Raka Tadah Wadana. Ngantos kula mboten saged amam bagi paring Koko Prabu Mandura. Wekasan Koko Prabu muja dhateng mubal babaling dedukan Satemah Petro Kantong Bolong dipun dawahi Kiai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal. Ntun boten saged meper dhateng mubal babaling kanepson wekasan Petro kenging Kiai Nenggala kendhang kapracondhang. Mestinipun boten mekaten lumadining lelampahan. Ngemuti bilih Panakawan Petro menika tasih Panakawan Paduka piyambak. Menawi ngantos wonten dedukanipun Kiai Semar Badranaya lajeng sinten ingkang badhe tanggel jawab? Yayi. Jagat menika dadosa paseksen. Menawi Yayi Prabu maringaken ngampil pustaka Jamus Lima Sada minangka tumbal wadaling negaring Ndorowati. Mangke menawi ingkang Raka sampun kepareng ngamadhangaken kawontenan negaring Ndorowati, tumunten kula sowan dhateng negaring Amarta ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada. Kula ingkang sagah ngupaya wonten pundi drungipun Petro Kantong Bolong Yayi Prabu. Pangandika waduka menika saestu. Menapa wonten jamak limaripun, menapa wonten kelampanipun kula ujar lelamisan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa.
Menawi kula mekaten monggo pustaka Jamus kula aturi anampi. Mangke menawi negari Ndrawati sampun ketingal padhang, kula suwun kanthi sanget paduka pareng wangupaya wonten pundi durungipun Petruk? Inggih, ngestaken dawuh. Damel srana padhang lelampahan negari Ndrawati. Mangke menawi kula sampun kepareng damel padhang, tumunten kula ngunduraken pusaka. Sinambi angampi paduka Kanjeng Koko Prabu nderekaken kondur dhateng Mandura. Ngono Kresna. Inggih. Ning aja goroh ya Yai Prabu. Mboten Koko Prabu, kula nyuwun pamit. Lah kok dadi ora kaya adat sabene. Pendak-pendak pun Kakang rawuh ning Praja Ngamarta mesti entuk panembrama ingkang banget gawe bombong penggalipun Kakang. Nanging kok kaya ora sabat sabene kok pating cilinguk. Ora kudara sajake ora kuwawa. Aduh, tumandenging netra kelawan pun Kakang ora Mandura wonten menapa? Gusti to. Kowe aja gawe bingung. Lagi wae mungkur lah kok dadi kowe sowan maneh ana Praja Ngamarta. Siadi rawuh maneh, malah sajake tambuh perkara iki. Amarta nggawa pustaka Jamus Lima Sada ingkang wigati bakal kinarya nambak rengkaning praja. Malah pun Kakang mbok tinggal ning papan kene. Jaremu yen ta wis rampung gone nambak rengkaning praja, siadi bakal nganti lampun Kakang. Ngaten kok Prabu. Ya, Setyaki wonten timbalan. Wis ngerti aku. Wonten menapa? Iki ana Surya kembar. Ingkang mojokake lawan Nata ing Ndrawati. Ji, kula wonten paring dawuh. Nyuwun pangapunten menawi kula mboten dangu lan panjenengan. Nanging kula badhe ndangu dhateng kadang kula panengah inggih menika pun Arjuna. Yen liyane pun Kakang ora bakal percaya, nanging yen siadi pun Kakang kumandel. Merga kandeling kapercayanku Arjuna ing ngendi ana pun Kakang ing kono ana siadi. Upama kembang kelawan sarine, upama geni kalawan urupe. Marata coba ayo. Presanana sarana jati permana, tegese permana jati paningal bathi. Sing mboyong pustaka Jamus Lima Sada kuwi pun Kakang apa dudu Janaka? Bilih negari Ngamarta kadatengan telik Mangindrajala. Durjana ingkang dusta pustaka Jamus Lima Sada mimba paduka Kanjeng Koko Prabu. Werkudara. Nggih. Siadi wis mireng to. Dudu caping pun Kakang nang ature adimu lanang Madukara. Nanging iki mau ature adimu panengah ing ngandhake ingkang mbeta pustaka Jamus Lima Sada kuwi dudu pun Kakang. Nanging pancen ana menungsa ingkang madha rupa kelawan Nata Ndrawati. Werkudara ndari wong utuh apanane. Apa sing tak weruhi ya kuwi ingkang dadi kasunyatan. Monggo tak sawang. Sing boyong pustaka Jamus Lima Sada kuwi Kresna kakangku. Perkara kuwi nganggo aling-aling Janaka sakarepmu. Ning sing boyong pusaka wujude Kresna, baline pusaka ya saka kowe. Ora iso gawe baline pusaka. Wah, ora sudi ngakang kadang turu kene nadyan wong dosa, wong kau. Nadyan wong mloho nanging ngucape sarwa bener. Apa yang kedadian ning negara Ngamarta iki pancen wujude Yai Prabu ingkang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Mula nadyan kanthi aling-aling Janaka. Aku ora bakal percaya baline pusaka saka kowe. Yen nganti ora iso gawe baline pusaka negara Ngamarta pustaka Jamus Lima Sada, kowe mirang-mirangke pun Kakang. Kowe ngisen-isenke Nata Mandura sebab aku tekan kene iki sing nganti siadi, sing ngajak siadi. Lakon kuwi adile ming dilakoni, kasinggihan mekaten. Kepareng paduka, ayo budhane Karang Kadempel sowan Kakang Semar. Iya. Merga Semar kuwi ora iso digagapi. Semar kuwi guyu durung karuan seneng atine, Semar kuwi nangis durung karuan seneng utawa sedih atine. Inggih. Nyun mangapura wonten Kakang Semar, sawise kuwi apa kang didhawuhke dening Kakang Nayantaka? Kowe karo aku mung nyendikani dawuhing Kakang Nayantaka. Swawi Koko Prabu kula dherekaken. Ndara kula, Den. Ndara Kresna ing Ndarawati. Sarawuh jengandika kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara. Iya, Kakang Semar. Ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat. Pangestuku tampanana Kakang Semar. Nggih, kula pundi nggo jimat. Ndara Janaka bekti kula nggih, Den. Iya Kakang Nayantaka, ndak tampa tiba sepadha-padha. Bekti kula, Den. Iya Bagong ndak tampa. Iya Bagong ndak tampa. Bekti kula, Ndara. Iya Nala Garing ndak tampa. Iya Nala Garing ndak tampa. Enten apa? Lah kok sampean priyagung kok rawuh enten Karang Kadempel. Mestinipun panjenengan namung nimbali kemawon kula sampun sowan kok, Den. Elingi marang lakon ingkang dumadi marang Praja Ngamarta. Sampeyan ajeng aku yen to nandhang keluputan.
Sampeyan ajeng aku yen to kabeh niki merga saka nata Ndarawati. Nek miturut ature Bagong pancen ngoten. Pusaka aja ilang. Petruk aja nganti keneng napa-napa. Sing kudune kuwatir niku sampeyan. Lho, lire piye kok nganti aku ndadak nganggo rasa kuwatir? Kes sing padha prisa sampeyan sing nggawa pustaka Jamus Kelima Sada. Mula akeh-akehing para warga, akeh-akehing para kawula sami mestani nek pustaka menika sing asta sinuwun Ndarawati kemangke badhe banger bajing lho Den. Nek ngantos wonten apa-napa sing tumandhut teng Praja Ngamarta sing dadi paran cucuan nata Ndarawati Gus, kula sampeyan ajeng ngresiki asma sampeyan piyambak pustaka manggoleki. Ning nek Petruk isih urip syukur mangayu bagya seketi jumurung. Mengkono Kakang nggih. Ya ten pancen mengkono aku ora bakal selak. Aku nyuwun pamit. Bebarengan kaliyan kadangku Arjuna, aku tak ngupaya menyang ndi dununge pustaka Jamus Kelima Sada. Mengko anggen kula ngentosi dhateng rawuh jengan ndika. Kanthi dene ngentosi Sileming Palwa gabus kumambanging Sila Kresna. Nanging tumunten Maduka Bapa Penemban Dewa Kahana rawuh wonten negari Ngawau Langit. Andhatosaken kejot raos sing manahipun ingkang putrapun Dewaning Ret Kaki Prabu wonten timbalan. Jumbo kalawan ingkang nate mbok aturake marang wong atuwamu aku. Nggonmu kepingin lan kepi-kepiku macelu lenggah dampar kepraboning Ngamarta. Jumbo kelawan sabdaning dewa ingkang wis mbok tampa. Tumulipun bapa budal saka negara Ngawau Langit tanpa pamit marang anak Prabu Dewaning Ret ingkang wigati gawe srana. Piye supaya panjenenganing anak Prabu bisa lenggah dampar ing Ngamarta. Ngendak asta iki aran pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Wondene daya kekuwatane sanyata iki dadi kekuwataning para Pandhawa. Pandhawa kelangan pustaka Jamus Kelima Sada. Ngibarate pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan. Mundi pustaka Jamus Kelima Sada ndak kira iso ngrangket para Pandhawa lan panjangkamu bakal kelakon nggih. Jer iki dadi kamuktening anak Prabu Dewaning Ret. Walah dalah matur sembah sewunun ingkang pepindhan. Dene semanten anggen paduka mbudidayakaken supados ingkang putra kasembadan panjangkanipun Premban. Wonten dawuh. Kret lampit saperangan para wadyabala. Premban benjang entosipun menapa sak menika entosipun menapa? Dinten mangke bari kula bondo para Pandhawa kula lenggah dampar keprabon ing negari Ngamarta. Ayo tak derekke anak Prabu Dewaning budal nitih palwa prapteng nusa Jawa. Swami kula dherekaken Bapa Premban. Dakun marang aku Raden Janaka, kowe sapa? Narendra Ngawau Langit Prabu Dewaning Ret kepasang Yogya katujuh ngene Raden. Dene aku ketemu karo Raden Janaka, mula gage tuduhna menyang endi papan dununging negara Ngamarta. Apa wigatine dene kowe bakal tumuju marang negara Ngamarta. Ngerti yo? Bapa Premban Dewa Kahana iki wis geduga nyidra pusakaning para Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Samangka aku yang bakal ningkes para Pandhawa lan aku yang bakal enggak dampar Praja Ngamarta mula duduhna papan pernaing negara Ngamarta Raden Janaka. Kowe nyumbari wong Ngamarta marolekno uripmu gadekno gobokmu iki panengah Pandhawa Raden Janaka. Walah dalah sing edan muni macan. Ya, ora bakal aku wegah. Ngibarate kaya ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke ning tak piprili pange. Mulut jajalen Raden Janaka leganing atiku. Ndak sawaska kadohan nedenge Bandayuda mengsah kaliyan manangah Pandhawa Raden Janaka. Iso menang apa kalah? Premban. Kekuatanipun pustaka Jamus Kelima Sada menika namung kandhek wonten ing kapangucap mboten kababar dados pakarti. Nyatanipun Raden Janaka tasih digdaya sekti kalintang jayaning perang mundura trajangit. Pendhita tuwa Dewa Kahana, kowe sing nyolong pustaka Jamus Kelima Sada. Ora bakal tak selaki Raden, ora mbok balik kanggo gatheng siramu mati dening aku kowe. Kowe tiba saka Dirgantara. Sampun pinanggih karenging nyidra pusaka. Lho, sapa? Dewa Kahana. Kok ora mbok rebut? Digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kowe kalah. Kawon, adiku lanang kok kalah kemper yen to si adi kalah. Kok Prabu pirsa menapa? Nadane sesi ning kredring panguwasaning kodrat. Peteng ketutupan roning salomba. Arjuna wonten dawuh, menungsa diunangake budidaya kepareng paduka golek jago wonten pundi? Melu apa nak? Kowe kok mlayu ngopo?
mlayu wae ya. Wedi ya. Sampeyan niku lek teko mengke nek kula wis rasan-rasan. Wong biasane teng streaming niku wonten niku kok ujug-ujug wis teko. Ya digawe rada beda, Petro. Lho, kok wis ngerti aku? Ya aku wis ngerti karo kowe. Sampeyan sapa? Demit, setan. Udu. Aku dewa. Dewa kok buta. Dewa ya ora buta, ora kewan yen dipancen ketrima uripe dadi dewa. Ning sadurunge dadi dewa aku kuwi tepung karo kowe. Sadurunge ketemu karo bapakmu Semar. Kowe ngerampok Semar dituduti awakmu. Kelingan ora? Aku Jim Solontara bapakmu Petro. Aduh. Ramana maling. Alik ya? Ya. Malik apa? Tengah alas niku wonten sendang malih warna. Petruk kudu nyemplung sendang iso wujud liyane Petruk. Kuwi kata-kataku. Iya Petruk malah dadi lopes. Nadyan wujud kaya ngopo kowe topo ngrame. Iki kok ana wong bar cukur ning ora dikerok. Nggih. Iki sapa? Nami kula Bambang Pengeluaran. Oh, Bambang Pengeluaran. Nggih. Ning ra nganggo pemasukan to? Ngagem. Kula menika wasis waskiteng Esti. Ya. Nek ngerti mburiku sapa? Raden Janaka. Jenengmu sapa? Nggih kula Bambang Pengeluaran. Tulungan aku. Aku ndek mungsuh Patenana, rebutan pustaka Jamus Lima Sada. Tiyangipun wonten pundi? Ning kono Patenana. Sendika. Iki Bambang Pengeluaran. Kowe dewa kauna iya. Sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Dasar kepara nyata. Balekke ora tak balekke. Mati dening aku. Kowe sing mati. Sapa iki ana wong kok kaya Metro Mini. Metro Mini Denggol Mamo. Syukur Petro, kowe ijek urip babar satine wujud. Iki deloki. Apa? Kurang pirang menit? 5 menit. Sing nyolong pusaka ngamuk, Pak. Jenenge sapa? Dewa Kaana. Wah, tak trajaya. Kok ngobek-ngobek. Iki sapa? Dewa Kaana. Dewa Kaana apa? Kowe iki ora wangun dadi wong lanang. Kowe asine wedok kok dadi wong lanang. Aku lanang pendhita sing ngomong sapa? Kakang. Kakang Semar. Boyok kula kantep lho, Kakang. Piye sepo kok polahe kaya ngono lho. Aduh. Kakang Durga iki. Inggih. Ngopo kowe? Inggih dados brahmana pusaka. Pusaka tak jaluk. Ora tok wenehke tak ajar nganti tele-tele-te. Tele-tele-te. Kebablasan Kakang tele-tele. Tak ajar nganti tele-tele-te. Menika wujuding pustaka. Ya, tak trima. Iki arep tak nggo mbangun kayangan kowe bali. Inggih. Bali. Anak buahmu jak bali kabeh. Ganggu gawe warga Depok Jawa Barat kene. Mungsuhmu aku aja mbok obrak-abrik kerukunane Durga. Nyuwun pangapunten, nyuwun pamit. Kebablasan Kakang tele-tele. Tak ajar nganti tele-tele-te. Menika wujuding pustaka. Ya, tak trima. Iki arep tak nggo mbangun kayangan kowe bali. Inggih. Bali. Anak buahmu jak bali kabeh. Ganggu gawe warga Depok Jawa Barat kene. Mungsuhmu aku aja mbok obrak-abrik kerukunane Durga. Nyuwun pangapunten, nyuwun pamit. Kanjeng Ibu sampun wangsul kados wingi. Dewa Srani anakku mulih Kakang Semar ngamuk. Alhamdulillah. Pun paripurna, Den. Iya, Semar. Ndara Punta Dewa. Wah, tindak mrene.
diderekke kembar. Syukur. Pustaka Jamus Lima Sada pun lenggah teng Karang Kadempel kantun nengga Pandhawa awi kula kanthi bangun kayangan bangun kawula sakwetahipun gesang rukun masinamadan daya dinayan ayem tentrem manunggal wonten ing negari Ngamarta satemah mujudaken negari kang adil warata tias bagya mulya ndara.